Nah, dadi ini kan nek kula jenengan pun eh, tauhid maring Gusti Allah, penyawijining Gusti Allah, kamriku wau apa sing dilakoni awake dhewe balik neng iku ya kersane Gusti Allah. Apapun yang dilakukan sapa wae iki ya kersane Gusti Allah. Iku ya iradahe Gusti Allah. Iku ya kudrate Gusti Allah. Kamriku. Nek kono wis gak bayang-bayang nek nek kono wis gak golek cara-cara maneh, cara piye maneh. Cedhek ning Gusti Allah. Wong padahal iki mang Gusti apa wis matur kalih Kanjeng Nabi omong nih. Nah iki jejeg maring Allah. Kan ngoten. Sehingga wa idza salaka ibadi anni fa ini qaribun. Ya wis cedhek. Sehingga nek kono iki mau ora ado-adone awake dhewe. Sehingga ana ing salate awake dhewe ana ing iftitahaya iki mang ini wajah wajah lu wis di depan. Sing modhep iki mang sapa nggih Gusti? Sing madhep iki sapa ya Gusti? Ya kan ngoten. Sehingga sedayane ya balik dibalik ning awake dhewe. Awake dhewe. Lah kono wis gak rekayasane. Sesuk piye yo wis gak enak. Dan apa pun kersane? Dan apa kalau jenengan pun mlebet ana ing tauhid Gusti Allah, wonten illallah tamliku wau, wahdahiyah pun tunggal. Nek boten mriku wau sak polahe awake dhewe balekne ya pun kersane. Kan kula pun matur pripun sak sirmu, lho kan ngoten. Lah sire sinten ya sire Gusti ini. Nah kono wis gene apa yo ngene to Gustine dudu. Wis gene golek-goleki apa kaya ngene. Ngoten. Wis gak goleki ambek akale ambek atine iki mboten. Dadi ini temrikawa nefa ini koripun nefa adiki mang ide kalih Gusti Allah. Wecite Gusti Allah ujibu dakwata dai. Obahmu lho sing obahne kono. Paling rentekmu lho sing rentekne kono. Kurang piye nek wis kaya ngono. Lah nek kono wis gak mengandai-andai meneh. Dan pikiran gak mengandai-andai. Ning ati ya ngono. Wis kene kerunjelan maneh. Nah kados kula jenengan mirengne medhara sing ngoten iki wae kalih ayat-ayate Gusti Allah supaya apa ya semakin sadar. Nyadarnya awake dhewe nyadari akale awake dhewe. Jadi sak sirmu piye? Anak wong salaman nggih monggo gak salaman nggih sirmu kan. Apa ya salah? Nggih mboten. Sirmu. Anak wong sir iki mangelokne nggih monggo, anak wong sir ngelem nggih monggo. Ya karena apa? Fa ini koribun. Sing ngobati Gusti Dewi kan. Lah mangkalmu lho sing ngobati kono. Nasumu ya sing ngobati kono. Kurang piye.
Lah kaya kono iki mang muring-muring ambek kene. Ya Gusti Allah diuring-uring kan. Gusti Allah ambek Gusti Allah diuring-uring. Ya mati kesane muring-muring. Ya semua paham. Jadi sekabehane nggih kagungane Allah. Wis ki enak iki mang oh iku gak pantas ya ora ini. Gak matuk mboten wonten. Pun ungkul illallah kami kawau wis ki aneh aran. Jeneng-jeneng wis ki aneh. Bu jeneng iki mang pola sing piye wis ki aneh. Dong ade kan rekayasa cinta sih rekayasa angka Allah. Karena kono ade yo gak lepas sama Gusti Allah sakit. Wading akar rekayasa ngene ya Gustine. Ya kenapa lah Gusti Allah nyiptane akal sampe kuwau isine apa? Halusinasi, yo imajinasi, hayalan. Yo isine ning kono kan. Lah semua itu yang gerakan siapa? Allah. Muat iki mang ngomong ngapusi atau gak ngapusi Allah semua itu. Muat iki mah ora iso mlayu sangka Gusti iki gak sama ngindar sangka Gusti ndesaken. Katanya menghindar piye? Sing di wilayah iku Gustine dhewe. Dikira mula di wilayah. Ya sing ngobane kula ngunjuk kopi sing Gustine kan. Ampun kan. Tapi ya jangan aku nek aku Gustine jangan aku, cuma ngono. Ya kadang kan adiki ngaku-ngaku ngono. Karena kan rumangsa, nek jek rumangsa engko ngaku-ngaku, nek adiki mang Gustine ingsun sejatine Allah. Lah masalah iki ingsun dudu awake dhewe tok ingsun sekabehane meliputi sekabehane. Awake dhewe iki ilang sing ana insune. Lah nyatane sing ngobani niki sapa Gustine, sing ngobani iki Gustine lho, kan ngoten Gustine. Kaya arek manuk sing pati sliwer iki Gustine sing ngobani. Lah niku. Lah iku lek insune. Nah iki mangfaham kali kalimat ingsun iki mang sekabehane meliputi sekabehane temriku wau wis gak nyano ning awake dhewe. Sehingga gak dadekne sombonge awake dhewe. Gak dadekne takabur awake dhewe. Tapi nek dideleh ning awake dhewe, dideleh ning akale awake dhewe. Oh, ingsun sejatine Gusti Allah awakmu sapa? Ngono kan. Guru makom ya mlerene. Padahal ya jeneng akal, sombong awake dhewe. Lah kudune piye? Ingsun kene iki mang meliputi sekabehane alam sehingga iki gene. Rasa wis gene. Rumangsa ya wis gene. Buat nanti sedaya. Jadi sedayane kagungan Gusti Allah kula jenengan pundi ora enek. Sing ngobani ati niki Gusti nggih, sing ngobani akal nggih Gusti Allah. Lah kula dapat ya Gusti Allah sing ngobani. Kula niki ngalim ya sing ngobani Gusti Allah. Ya kula sedayane afale Gusti. Imbalannya dia gak bisa menghindar dari kota-kota dari Gusti Allah dan Allah. Ate mlayune dina iki. Sehingga kumpuline kene iki lho wis wujude nek iki mang dakwah dain nek iki wujude dongane awake dhewe. Dikabuli kali Gusti Allah.
petuk. Berarti kaya dene awake dhewe contoh nggih, sing donga iki man. Lah, terkabuli mang piye? Aku pengen metuki si A. Iki mara ning omahe, iki lho pun diwujud. Kalau nggak petuk wonge lho jare sapa? Saman manggon ning ndi omahe si A iki mang berarti wis petuk. Kan berarti gak boleh. No kono maneh awake iki mang pengen petuk si A, terus iki mang petuk koncone si A iki mang. Kan pun atas namane si A ni wae. Ya berkepanggih. Nah, sedaya ini lho pun diwujudnya kalau guys tahu. Nah, perjalanannya ada prosesnya wujudnya kayak jadi gak cuma aku dok bab masalah rezeki yo podo gayo rezekinya kono iki rezekinya Gusti Allah segede Gusti Allah segede Gusti Allah sing jipane Gusti Allah ki ambak ini carane wah kerja ya kerja ngopi ya ngopi ya dadi sing ngene wah ngengkel ya ngengkel kita pamin oh kan pamen iki wae beto napa laban tapi goib labane sehingga ketinggalan mboten padahal dilaban kan ya karena lambe ini kan dikai niku dibuntu kenyataane neng tapi aneh kok iso ngerokok lho jare dibuntu kok iso ngerokok alhamdulillah kita pamin lah marang gitu epeh saka jero nggih. Napa? Ya, wow, napa pun paham. Ribun. Pengalaman itu apa wonten perbedaane kalau kita melakukan zikir la ilallah terus berlanjut Allah terus nah kemudian yang terakhir menemukan sebuah rasa yang berbeda rasa yang berbeda kemudian terus seluruh tubuh bergetar tapi dikala kita melakukan zikir la ilaha illallah sama sekali tidak ada rasanya terus Allah terus yang terakhir itu kok rasanya sampai tubuh bergetar itu karena pikiran masih di pikiran gak usah kukur ya patrai ngono nek ade kemang pikiran cek ning pikirane engko nimbune rasa sing macem-macem ya kalimatnya tok kan wis beda la ilaha illallah Allah tuh kan beda tahunan ana sing kan ya sampeyan kan ngoten nah iki mang jenek beda-bedane jaba lan jero iki pikirane awake dhewe. Wow kan nggih punika kula aturne. La ilaha napa ngresiki iki nyapune sakabehane wujud-wujud sing ngaku-ngaku niki mang diresiki kabeh. Rasa-rasa niki mah diresiki kabeh. Niku dinafikan. Nek iki mang wis resiki kabeh ilallah. Wahdaniya niku tunggal. Niki dudu rasa. Itu. Iki ya dudu angen-angen. Nek adike mang zikiran cek ning angen-angen, jelas engko nimbuni rasa. La ilaha illallah
Engko beda ning hu ya beda, ning Allah ya beda. Engko ning gone rasa. Lah nek kono adi kudu ngerteni lafat-lafat niku wau gawe ngresiki pikirane awake dhewe, ki ngresiki atine awake dhewe. Ki ngresiki nafase awake dhewe. Ki ngresiki. Ya kok malah enek rasane lho reget mrene. Lah mlebu metu Allah kan. Cara diarape kan ngono. Lha iki ngresiki. Lah ngerti sing mlebokne, sing ngetokne nafase awake dhewe Allah. Sehingga wis gak rasa neng. Tapi nek kula jenengan belum masuk ke tauhid, sehingga timbul apa rasa lan rumangsa. Balik neng neng pikiran. Neng pikiran yang bisa muncul nih. Pripun Gus? Dan nggih pripun? Menawi uniku artosipun lebih dekat ya. Bukan seperti itu. Niku domir cara bukan dekat ya. Dia kok. Iya. Dia siapa? Cara domir lah. Ya digawe kalimah ngono. Dia. Nah, nangkono kalimat iki diputer maneh. Dia siapa? Allah itu sendiri. Sehingga Allah kan dia Allah. Artinya ngoten. Mereka kan turu ya. Pura-pura OTW kaya kan ya. Ngapusi wong OTW. Ya turu. Kan mau coba beras nih. OTW Mas. Bukan turu nek kudu sing Yo ngomai ora teko-teko kan. Pelajaran disampaikne sesuk iki mang nekoki pelajaran opo di mabuk iki. Lek ketinggalan ya dhewe. Apa malih? Enak aja pun. Mas Munad, monggo Mas Munad. Oh Pak Amin, diwakili Pak Amin. Itu kan ahli debat ya. Monggo Pak Amin. Pun mboten wonten. Siapa yang mboten wonten dek iki goleki ya. Golek sing ngantem apa nek. Oh. Sasire jenengan ngoten nggih ngoten. Aman mengki. Lah tam niku wau kados napa niku adiki mang ngawari man arafan nafsahu iki ngerteni ada ya awake dhewe. Ya kan ada. Ngoten ana adamu. Ana apa wae, jenenge apa wae. Lah engko iki mang masing-masing kok diadahi apa? Cara isine iki apa isine? Ana adiki mang pun paham ten man arafan nafsahu tugase dhewe akal iki mang ya tugase ngono, ati ya ngono, nafsu ya ngono, ego ya ngono. Jadi ya ora ninggale iku. Lah nek kono ati iso kendhalene sekabehane. Lah malah dikendhaleni. Oh disiki,
awakmu metune wae ngopi lho wis dong kan. Apa kan? Liyane itu kabeh. Itu kasih nafsu nih Gus. Kasih nafsu. Ya nafsu ki, nah nafsu sing disintegrasi ki mang nafsu apa nang arek nafsu supiai. Semlak. Ya kan? Lah nafsu amarah sing di ade ki mang nyambut gawe. Nah, di mah gak duwe nafsu amarah gak kayak kekuatan. Kene. Sehingga nafsu papat kini saling mendukung. Nek nafsu amarah tanpa lawamah remek no. Lha piye? Kekuatan iki mang sanga lawamah. Nah wetenge gene isine. Kekuatan angkat. Ya kan ngono. Lawamah kan weteng. Jadi nafsu papa saling mendukung gimana, saling mengisi. Nah iya nah. Sehingga kerjasama itu nafsu itu. Nyatane kaya nek sing muncul mutmainai kabeh leru kabeh. Iki banyak ibadahku rek kan, ibadahku ini. Bisa ibadah. Lha mutmainai, anteng. Nah, aku ngerteni ada iki dhewe ngono. Lah nek kono aja diwujudne liyane meneh. Wong kadang ada wujudne kan. Wujude nafsu ki mau dulur papat kan. Ganteng-ganteng kabeh wae kan. Kuat-kuat kabeh. Ibaratnya kan ngoten. Lah nek kono sakjane adik ki mah gak usah disebut nih nafsu papat kan dulurku papat rewang-rewangan aku nggak gawe ya padahal wis ning ngono niku sing rewangi awake dhewe gak disebutne wis rewangi kenapa iku perangkate awake dhewe cuma kan genimbune keyakinan awake dhewe kan sehingga ya cara kang panti mang piye nawa itu takaroban ngene kan enek di hati disemangat kan disebut nafsu-nafsune semane kon iki mang dulur papat limo pancer nah pancer ndi iku sing ngongkon iki masih ngucap le pancer iki wong padahal kabeh ning awake dhewe wong kalau pas awake dhewe Ribun Gus. Napa malih? Kok sampun? Apa? Oh, kangge lintune. Masuki. Kangen suarane masuki. Ribun? Miring ning mawon. Wah cita dirang dhewe. Gak kuat ngempet. Gak kuat ngempet ya. Gene napa niku nek badhe kundur monggo kan. Badhe kundur monggo. Sing badhe terus nggih monggo. Lamun kena jagongan lek kok lali wektu. Sesuk wae kerja. Nek kene iki libur iki ati los. Sampai aja ngantek jam 3, muring-muring neh ngobosi ya. Muring-muring nang omah muring-muring neh. Iki pun 10:30 ini. Bagi kunjur monggo. Kang Samsul. Nggih, matur suwun. Darmanto. Besok tak jualan.
awake dhewe kudu memahami ning sakjane tauhid iki sing piye to tauhid. Membersihkan sekabehane senekana wis genek wujud saliyane Allah. Nah, temen niku wau akal hati nggak bisa meraba-raba di situ, nggak bisa. Meskipun engko kale sukmone awake dhewe niku mboten saged. Dina iki mangroh kali sukmane ngoten niku sanes. Iku jeneng angen-angene awake dhewe. Iku jeneng rasane awake dhewe. Ya karena apa? Nek mriku wau nggih namung ilallah, nggih namung Gusti Allah. Nek kono wis ganing asma neh ning sirine. Balik ning siri. Nek semua kembali ke siri, engko wis kene asma, kene sifat, kene af'al. Nek kono guru ngono dzati. Sehingga napa temriku belum kiamu binafsi belum. Nah kiamu binafsi niki mau pun wujudnya ana ing dzati. Nah niki belum. Kasih ini. Lah piye nek ngarani? Kene arane. Kene jenengne. Karena kurung wujud, kurung nampak, kurung lahir. Cara pahamin kan kurung ngetokne itu kurung lahir nih kan. Kasane ngoten. Nek wis kiamu binafsi lah engko wujude zat niku wau. Zate Gusti Allah sapa sing wujude ya Allah kiamat niku wau kiamu binafsi kelawan zate dewi. Nek wis kiamu binafsi lah baru enak jeneng. Engko nimbune sifate, af'ale, asmane, wujude. Nah ini kan urutane ngoten. Dan kono ade aja terjebak ning kalimah niku. Lho anane iki mang ditulis yo ki mahamne akale awake dhewe, ki ngertekne akale awake dhewe. Lah karena apa? Timbule niku engko yo timbul sing jenenge syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nah, orang marifat ini apa? Sudah bertauhid maring Gusti Allah. Nek jeneng ilmu nih iki mang belum. Ada king medar kemarifatan ini belum tauhid maring Gusti Allah. Iki jeneng rasa iki. Marifat ning pikirane awake dhewe, marifat ning atine awake dhewe. Lha nyatane nek kono iso nilai, oh tibane awake iki Gusti Allah, ya kan oleh kuwi. Sing nilai nek kono iki man. Wes ngono, oh berarti iki Gusti Allah gitu. Sakarepe dhewe dadine. Yen apa wong gak Gusti Allah kan. Lah karena kenapa tauhid wis gene aran meneh jenenge tunggal. Sekian sebutan-sebutan niku malih menan. Nah kono wis gak madak-madak dene hal dike bae barang liyane ambek ciptaan liyane mboten. Nah dikimang mandek ning akal, engko ya madakne Gusti Allah iki ngene.
kuwi petuk Gusti Allah. Pada nekon ikmal laisa kamislihi sayun do kan ngono. Ora kena pada miliyane. Nek adik iki madak-madak nih petuk ning kono, petuk ning kono. Awakmu petuk iki malah kenapa? Nalikan aku meneng lu petuk Gusti Allah lho kan. Iki kan kajian. Aku nek kono dikai iki mbek Gusti Allah kan. Sehingga fungsine la ilaha iki ngape ngrasiki pemikiran-pemikiran sing ngoten niku wae. Ngrasiki rasa lan rumangsa sing ngoten niku sing niku. Ngrasiki karo la ilaha dinafikan meniadakan semuanya. Ya serasi kabeh nek kono. Lah itu lho. Wahdaniyah penwujud Gusti Allah. Terus kena penilaian ning dhuwur ya ora kak, ning ngisor ya ora, ning tengah ya ora. Diarani padang ya ora, diarani peteng ya ora. Nah kan ngoten. Sehingga nek nade wis gak kakean acarane. Kudu semedi terus sakmene nggih mboten. Niku perjalanan niku nggih mboten salah nggih, perjalanan niku nggih. Lha wong sedaya nggih pengin kepanggih kalih Gusti Allah. Tapi ki nek tanpa dasar atau didasari kalih tauhid iku mboten saged nggih. Cuma kowe isone ngarani. Ngarani apa? Sing didelok ku lho, sing dirasakne ku lho Allah. Malah ngoten. Tapi nabi kimang pun bertawad kalih Gusti Allah pun tunggal pun nyawiji kalih Gusti Allah sing ngoten niku wau. Wis kene gambaran liyane kene. Rasa liyane ora enek sehingga apa? Wis kene apa-apa. Wis kaya iso ngarani la harfun la kalamun la sawutun lho. Dadi ning ngoten. Napa Pak Deden? Oh, tak kira iki ngentut sampeyan. Jadi apa? Oh, golek dendetan. Sehingga kaya zikir raga, zikir hati, zikir pikir iki piye? Obahmu lho. Sing obahne pikire, sing obahne hatimu ki Allah bener. Sehingga apa temniku wau ana ing syahadat nekseni. Wong nekseni berarti ya enek sing didelok, ero. Lho kan ngoten. Lah ruwene kene iki mang balik ning sifate Gusti Allah nek mukhallafatul hadisi. Dudu wujud sing ngetok-etok kaya ngene. Karena ruwe iki mang dudu bangsa akal. Ruwe iki mang ya dudu bangsa ati, dudu. Ruwe nek kene dudu bangsa rohani dudu. Bangsa apa? Bangsane Arab kiamat. Sehingga ana ing lesane la ilaha illallah ngene iki diarani nyekseni Quran. Roh nafase mlebu metu Allah iki yo nyekseni. Atine Allah iki yo nyekseni. Berarti roh kaya nadine iki yo nyekseni. Nyekseni kabeh iki. Sedayane kagungane Allah. Lah sedayane penyesane pripun?
Berarti jeruk. Lah ta mriku wau obah usike awake dhewe iki lho Gusti Allah. Lho, ero to. Gue nyekseni. Dan nek ponten makom ten niku ya dikimai sudah berjumpa kali Gusti Allah. Berjumpane awake iki lho didasari ambek nyekseni iki wae sahadat awake dhewe. Dan niku nek iki mang gurung berjumpa gak iso sahadat iki. Jadi ngarani piye wong guru pedhok. Tapi wis pedhok iki lho jenenge nyekseni. Lungguhe iki ya Gusti Allah. Ngateke ya Gusti Allah sing obahne dan jadi nek kene ya menyeluruh. Ora pas awake iki mang semadi tok ndelok Gusti Allah sing kaya ngono ora. Nah iki pas semadi ro Gusti Allah cah sing padang jingkang iku mang dikapan delok iku citane. Ya maling ngoten. Lah karena apa? Lha wong sekabehane sing manjing ning kene iki lho nur Gusti Allah kabeh. Oga iki tok sekabehane iki lho nur Gusti Allah. Dan iki mah kalimat nur aja dibadane mbek kalimat nur ciptaane. Wis amin iki. Nah iki mang nur ciptaane Allah iki mang enek wujude sing kaya ngono padang. Nek pikiran ati ngarani padang. Oh iya ngantuk ya Pak Didin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mungkin sedaya manfaat. Al-Fatihah.